Iya, kenal dia
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Sudah insyaallah moga-moga kita nilai-nilai piye nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibikal mustofa rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Mauliduhu bi Makkata wa bu'itsa fiha wa dufina bil Madinah wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa man ittaba al huda ila qiyamis saah. Qala ta'ala wa man yu'adhib sya'air Allah fa inna min taqwal qulub. Wa qala aydun laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mufakhramin, sadatina ulama al-a'izzah, pendengar sanipun, para alim, para ustaz, para kiai, wabila khas penyenanipun Syekh Khaimi wa huma penyenanipun Ki Haji Agus Mas'ud Mas'udi, penyenanipun Ki Haji Agus Mas'udi, Bahbiyai sana sipun yang kami berdua sakit kulus pada wahid dan pada wahidin. Satu yang kami insyaAllah kulomban tahu satu fatwa lemah idaikun. Bapak pejabat pemerintah, iwet saking Bapak Musbika Kecamatan Memplak, ngantos menani pun Pak Lurah Desa Wedo Martani, saya berangkat di penegang gua hormati segenap kru panitia haflah di dikro maulidir rasul sallallahu alaihi wasallam wal istighol sahawin mujahadah musholla baitur rahman terang kelinggan terandon Wedo Martani. Dan kulo tresnani anak-anak kulo, saudara-saudara kulo, grup sholawat az-Zahra sampai Masjid Agung Jawa Tengah. Bukan saking grup, bukan Pak. Kulo saking grup, bukan anak-anak.
dari Masjid Agung Jawa Tengah. Dengan kula tresnani ibu bapak, ma'asyiral hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at minal muslimin wal muslimat, sedaya insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah Taala milai wonten ing donya menika ngantos bijang wonten ing akhirah. Allahumma Allahumma ibu bapak dengan bangsa kuah hormati, alhamdulillahirrahmanirrahim. Dalu menikah kuah bertunyono bertuniro. Ini badan kuah tasa dibentur seakan dengan Gusti Allah Ta'ala. Senau so kawan tenang jauh. Tasa pun palingi kegiatan lah dibatin. Ngantos agen soal wonten ing linggan dan diwilujeng selamat betul-betul sepenggal halangan menopo-menopo. Alhamdulillah menuruti kejauhan kulau ini bagi Jumatan memulai kejauhan wonten sebarang acung pindah dek dalu wonten balik Pekalongan Selatan disambung di Purbirujan niki wau mulai asar betul-betul disambung dan malu. Alhamdulillah pasti kembali kegiatan dengan Gusti Allah sakit suan maupun dengan ibu bapu. Alhamdulillah malik kalau pinan sami niki mulai lahir nong alam dunia dengan Gusti Allah dicetak dari makhluk rupa manusia ngantos dari menikah tasik kembali ini hati yang saya. Alhamdulillah titik biasanya nih baca sholat misa ke kawan tenang Jawa ngedeni bina erak terus ngepot lambiu nato bantal nong erak nge. Tapi alhamdulillah dari meniko kulo penyinaan sami hati ini dipun tuntun dini Gusti Allah saya ketemu di panggilan meliki kanti niat sarang-sarang bagi dari hormat Inten biasan dalam dari Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tanda yang banget jam mungkin kau sudah rawuh nih itu lewangin terus kebes. Besok ya di kuyur syafaat ngante belumnya pokoknya dari ini. Allahumma, Allahumma. Sebab kalau sampean nih sudah rawuh nongkrong nih kita kira ya. Orang Alex we ya bakal nih gak mengalami dunia ini. Wong niki mawon sakmene ana dan sithik-sithik niki mawon malaikat sing kumpul mulai ngoyak desa kula padu. Nggih, wingin niku setunggal minggu mawon tiyang sekawan. Ada desa cilik ngoten. Ingkang terakhir kula mboten saged takziah bapak wak kula piyambak nggih. Nembe batur saking Sumatera. Sumatera uji mulai rotok kaki sendir keselen negara mata buat sejo buat kita ketahia namun turun mengambil kalau ketimbu mikir di malaikat kawis tekan ngoyak di sok ini baik ibu mampir gua buku pola ada yang setiap diri ini gue ibe pulau di wetan pulau persis nih bos. Orang usah loro, orang usah nopo-nopo ngirim wong kerja dan sabin juga ini bisa kau sawah dulu nganti dipaham yang dikirim, yang ngirim pun mati dan ini kiwau kalau makan tinggi kok malaikat terus berkabetan magilan kok kebetan magilan ini udah sama orang mati dan ini di dalam yang dibawa dan buat menawal jam tengah 10 pun ya tengok-tengok no arena pengajian ini. Okay. Malaikat menggunakan nawang kumpul pirang-pirang yang tadi dia senangnya berkumpul perang. Malaikatnya yang melurawong, malaikat tahu dia rapi rapi senang ke pemenang dari dan semuanya kayak ini. Dan
Bu. Malaikat niku mboten butuh snack ya. Namung tekane malaikat niku rawuh dadi buka ibune. Nggih. Di cocokno wonge karo fotone. Dan ini malaikat dibuka ibune di kemah jalan penajan wis gawa tekan ni jabatan puluh telung tahun kas gitu. Allahumma Masko di jabatan puluh loro tahun kas tuto. Kuturi jabatan puluh papa tahun kas tuto. Allahumma Bajo wampun sepung Bajo gak ya? Bajo wampun sepung disadar ya gak? Bajo jerong puluh tahun kas. Allahumma ibu-ibu karet seminggu Jojo lo Pongkulah menemu ibu karet seminggu yorang ngaluk. Nih tak lupa sedina ping selikur kaya nek pancen jebule malaikat nang kono ora ana tulisane sampeyan nek ya ora mati to Bu. Wong malaikat itu ya ora tau ngapusi. Nek A yo A B yo B. Malaikat ya ora kaya tim sukses kuwi. Mriki ngenten tim sukses ta. Kalau aku nek nyawang tim sukses kok dijugo kok. Sore ngono ije A. Barmisa yo ije A. Bar subuh yo ije A. Le esok gulung tuh tambahan rong pulau ibu ya harus nyoblos di semale. Begini yo no wong senalare ngono tuh. Enten wongi yo teko manggon ngarep pembuli. Ame nek malaikat boten mila Gusti Allah Ta'ala niku nek dukung malaikate wonten Al-Qur'an sepeco. La titipane mbahmu mbahku ya ora selak ketenan kan. Sadiri sing dipangku mangane kene. Sadiri sing dipangku ibune kae ya kepengin anak-anak kepengin oma-oma tak siki kan. Ana aku kowe cepatok bangkrong urip kowe nang alam dunya lha terus semono-mono kae aku bodho kok pengen. Mila saking prihatine panitia dalu menika kula panjenengan dipun jak ngaos sareng-sareng kalian para kiai karepe panitia kok kepengin uang ngoten nggih mboten karepe panitia kok kepengin gengges syuting ya babar kanthi tawadhu'e manahe para panitia
kula menyenani dijak ngaji sarang-sarang kalian para kiai mangke kanthi kang naosan niki mangke. Muga-muga ingkang sami rawuh bar ngaji do iso mewahi kelakuane dewi-dewi. Allahumma amin. Sing asale wis apik muga-muga tambah saya. Apik ewadene sing durung apik muga-muga malah dadi apik mergo menungso iki bisa nang akhirat swarga ya ora kabeh. Nggih. Neraka ya ora. Kabe kae nek Pak Yai do dawuh nek khotbah masal Quran ibu bumi ren mboten. Walikum fil jannati wa fariqum fis sangin. Swarga ya ora kabeh. Neraka ya ora. Bu. Bu. Sampeyan iki upama dikongkon milih ngono milih swarga apa milih neraka? Swarga. Milih apa meneh wong kene iki normal. Mesti milih swarga. Wong kula niki wae teng Magelang ra petu cara normal. Ngono tak takok ya pinek mak ngomongane lho. Normal ya milah swarga apa meneh wong linggan nggih randon nggih normal pancen kula niku nek nyawang dulur-dulur mriki niku gumun to nggih seneng sanget Bapak terus senajan wong kene iki jebule uripe jaga sing ra duwe tinimbang sing sugih ra nggih to Bu jaga sing ra duwe to iki tak ingat-ingat ya wis sing nang wetan teko apa lor kidul kok arang-arang wong wedok sing gilangan. Gimana boten? Tapi ya senajan akeh sing ra duwe, insyaallah nek tak delok-delok wajah-wajahe wong kene iki kok cilik, gedhe, tuwa, nom, lanang. Wadon kok wis potongan swarga kabeh. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Potongane potongane anjen wis potongan suwar karep bisa nangkonone iki pantes apa ora. Mila kula menyang sami niki rumiyin di wejang dening Gusti Allah. Laqad kana lahum fi rasulillahi uswatun laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun. Cara jawane wong wedo martani khususe wong dusun linggat randon kowe kabeh iki nek kepengin uripmu slamet dunya slamet akhirat. Mulya dunya mulya akhirat. Bejo dunya bejo akhirat. Akhirat. Insyaallah uripmu tentrem ayem cara bahasa Al-Qur'an mawaddah warahmah. Warahmah lek mung golek pangan ya ora kecingkrangan.
Anak-anakmu yora nakal, bujumu yora royal. Iki ngeten seten di bujur royal ngeten Bu. Apa? Bu. Di bujur royal ya ono. Piye bisane anak-anakmu ora nakal, bujumu ora royal, insyaallah ora let suwe diparingi ganjaran iso kaji Mekah Madinah. Amin. Besok yen mati muga-muga kabeh husnul iki wangsite Gusti Allah. Wong kowe kabeh wong lenggan prakyon wong kowe iki wong Islam ora usah merdukun teko kono-kono ora usah mituwa teko kono-kono bali wong kowe iki wong Islam mbok yo nalarmu kelakuanmu tindak lakumu niru tindak lakune kanjeng kula kula penjenengan sami niki ngantek muluk tanggal 47 kaminten muluk tanggal 47 kula sampeyane tetep dijamrengeti Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yo ora ana bedane sing tanggal 12 mulut karo tanggal 40. Itu wong jenengane mawon peringatan kok nggih. Ambek bendina sampean mringeti niku oleh-oleh mawon. Karep penapa kula sampean sami? Kula sampean sami niki nek iso. Kula sampean iki tindak lakune akhlake lakuane do niru tindak lakune kanjeng. Bro kanjeng Nabi Muhammad niku apik-apike wong. Wong alam donya sing sakniki mawon jumlah sing jedhe urip nang muka bumi niki jumlah rak 7 miliar setengah. Imo urung mulai zaman Nabi Adam tekan Adam Malik ngantos Adam Damiri. Pindro jumlahe manungsa iki pirang miliar. Ngono wae ingkang dipun istimewaaken dening Gusti Allah diunggahake teka langit sabitu Sidratil Muntaha Mustawa namung setunggal tok. Yaiku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora api-apike wong to, Pak Bu. Nggih, menula ngantek mulai lahiri mawon Gusti Kanjeng Nabi menika dipun pilihake dening Gusti Allah digolekake tanggal ingkang paling istimewa. Pesik emutan Pak, Kanjeng Nabi niku lahir tanggal pinten? Tanggal pinten Bu? 12. Kene yo kok ora tanggal 10. Kene yo kok ora tanggal 15 utawa 20. Kula menjenengan sami niku nek gelem mikir-mikir jebule angka 12 menika angka ingkang paling istimewa. Mergo napa? Wujude ngalam donya niki nek sampean itung wernane 12. Mergo apa? Ngalam donya niki wujud mergo nderekake wujude Kanjeng Nabi. Mila Gusti Allah taala lek dawuh laulaka lama balatul aflak. Aku kita matung pomo orang gawe setiramu cakrawa alam dunia saat isini orang bakal tak gawe. Milo ngalam dunia niki digawe dening kudolong namung dere ake kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milo kalau penyinan nak gelem menggali gini yo kok dipilih ke angka rolas gimana kok ngalam dunia niku nek sampean delok kene sedoyo isini rolas tanggalnya tanggal pinten bawa Pak Bu dino nih Senin. Senin apa? Nek sampean kurang takok Gus Mas'ud Gus Ruri ngertos nek sampean gelem ngaji ilmu falak. Dinane Senin kliwon. Wonten kelinggan mriki nggih enten dipun sing tukang ahli itung dina enten mboten bajo nggih kula niku itung dina napa mboten bajo. Nggih. Kertos nggih. Senin niku pinten, Mbah? Papat kliwon walu papat karo walu pinten rolas. Gusti Allah nggawe taun isine setahun pinten wulan rolas. Gusti Allah nggawe dina niku saben seminggu ini pinten dinten
7. Pinten? 7. Ya 12, 12 ya 12. Kok sampean muni 7 ya diitung. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, pinten? 7. 8 pagi, kliwon, legi, paing rambe itu. 7 karo 5 pira bejo? 12. Gusti Allah kuwi gawe menungso sing normal. Sing normal kuwi golongane pira yo? Eh? Kok 9 to? 12 ya 12. Ya kok ngitung. Ngitung awit dhuwur. 1 2 3 4. Misore 5 6. Misore misore meneh. 7. Walu songo aku rawani. Dianggapi dewi-dewi nggih. Kecekel pinten? Songo nek aku muni 12 kurang pira? Kurang pinten? 3. Nek bar ngisor pisan mau mbok gragapi tangane jenengan unggahno rada mendhuwur sithik. No, duo, no. Tengah-tengah weteng iki nek ana niki enten bekas duwi cilitan niku. Niki kula sampeyan nalika lahir kan bekas niki bolong barang konangan Mbah Dukun diketok ditaleni. Dene laleni kuwi rada kekencengan wendung dadine bodong. Apa? Apa? Songo tambah siji pira? 10. Kurang pira? Kurang pira? Sing loro kowe aja takok aku, jero kae ana bocah musuh. Takok ana kene, mbek kene iki bolong apa ora? Sapa muni rembes? Rembes dia bolong leblok goblok, ini rembes sapa? Terima. Selalang Ahmad. Wah, Mas Ale. Mila sak goblok-goblokane wong Jepang, sak goblok-goblokane wong Swiss, gawe jam ingkang paling larang, paling apik, angkane sing paling kathah pinten? 12. 12. Mula ngalam donya niki ora ana makhluk sing paling istimewa, ora ana makhluk sing paling sempurna ngungkuli Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Mula Sayyid Ja'far Al-Barjanji niku nek gunggung kanjine marem marra wajeng apal nggih marra wajeng wajaka ing wajah penjenengan Kanjeng Nabi yas'at mongko bakal bejo sapa mancara jawane ya Rasul sinten tiange ingkang nalika sugenge kok nate mirsani wajah penjenengan boleh mirsani iki karo melek Kanjeng Nabi teko sebrene iku dipirsani karo melek disaget nek kula sampeyan ngerti ilmune. Mula ana selawat sing durine
ditambahi kolak hilati adik rikni. Nanti mau coba selawat itu nampak dereng. Nanti. Derane. Pas istiwasa menjajar ada diwaca. Oke. Kolak hilati adik rikni. Niku selawat sing paedahe kepengin ketemu secara langsung dateng Kanjeng Nabi boleh ketemu karo melek utawa oleh ketemu karo turu lewat nopo mimpi mila sapa wae kok tau ngimpi petok Kanjeng Nabi ngene iku Kanjeng Nabi asli Pak mergo selawase urip niku sing jenengane setan niku ora tau mendo-mendo dadi Kanjeng Nabi babar. Setan wawani mendo-mendo dadi Kanjeng Nabi kok bong sakal. Ten. Bu. Bu. Panjenengan nate ngimpi petok Kanjeng Nabi. Nek petok Mas Boy. Nek petok Mas Boy. Sapa meneh Mas Boy mati, Pak. Nggih. Sebab Kanjeng Nabi niku lek dipersani sapa mawon ora tau gawe lara atine sing mirsani. Kanjeng Nabi iki mbok petuk dulur tangga kanca niku mesti mesem. Gujeng mesem raine ajeng. Nek kok petuk tangga kanca, petuk mungsuh niku mawon Kanjeng Nabi mboten nate kok limplengut mboten nate. Mila tenggene dibak kulino udah berjanji benten. Jajal aku tak maca nyaut paura. In udiya ya wa la yu'atibi wa in khusima yasmut wa la. Kok ora nyaut. Jadi gini berjanji nganggu nasar napa nganggu tiba nasar abadati ul imla bismillahil kamilah abadati ul imla bismillahil kamilah mustadirun baydal barakati ala ma ana lahu wa usanni bi amdin mawaliduhu sa'iratut kok nggih saged ngono kuwi ya wis ngerti artine la wong kene nek berjanjian piye sebuta yang anggere diwaca ngono rampuk snack dum ngono innu dia ya wa la yu'atibi wa in khusima yasmut wa la yujawib ya rasulallah salamun alaihi ya rabbi asyadi wa tawadi ya rasulallah salamun alaihi ya rabbi asyadi wa tawadi Kanjeng Nabi niku selawase urip dielek-elek ya ora tau serik ditukari mboten nate males. Nate Kanjeng Nabi niki badhe salat subuh. Salat napa, Pak? Subuh. Karena Kanjeng Nabi niku oleh gigi perjuangan agamane Allah nyebar luasake wahyune Allah. Kanjeng Nabi niku ngantos arang sangat istirahat. Padahal Kanjeng Nabi niku nggih fisike nggih menungso biasa kaya kula penyenian sami. Ya iso lara, iso waras. Iso ngeleh iso warek ya butuh turu ya butuh kumpul buju
Ya butuh kaya kula sampeyan sami wong sifat manusiane sami. Bareng bakda salat subuh wiridan sedelo terus donga. Mergo apa Kanjeng Nabi menika ngrasakake badane rodok sing greges. Sing greges niku nek bahasa linggan napa, Pak? Napa? Mriyang nggih. Kanjeng Nabi badane krasa priyang bar salat subuh. Sareng bar ndonga rampung sajadah ditekuk-tekuk. Terus Kanjeng Nabi nglintrak turun. Bareng boten ledangu Kanjeng Nabi menika tangi malih. Mergo Kanjeng Nabi kemotan aku kengko nata terus-terus akeh kuturan ya sidane turu. Monggo Kanjeng Nabi niki selawase urip boten ate kersa sare badhe salat subuh. Mergo Kanjeng Nabi ngertos naumus sobah yuri sulfaqra. Jebule iso turu badane salat subuh rata-rata marai mlarat. Mergo nyambut gawe marai angel. Bukaan kitab Ta'limul Muta'allim. Naumus sobah yuri sulfaqra. Jebule turu bar salat subuh niku rata-rata nyambut gawe marai angel. Dadi pegawe negeri yo kula anggere bar subuh kok turu ndelok ana gaji nak ramen ketok tanganku. Apa meneh kok trimo wong tani. Hati-hati, apa meneh kok salah dipuran parani yo ora gathok, puran parani ra gathok. Mergo napa? Gusti Allah niku mulai wektal subuh ngantek srengenge medal niku jebule mbuka lawange rezeki beribu-ribu pintu. Dan yang kalau sampeyan ini bar sholat subuh kok turu-turu lah sebagian ini kalau sampeyan apa? Mula kiai niku ana sing nek jamaah subuh niku ngantek wis padhang. Mergo napa? Njogo santrine karepe engko nek bar sholat subuh ben ora entuk kesempatan turu. Mergo napa? Pikirane Rama kiai niku santrine dijak salat subuh rada padhang mengko dijak wiridan sedhela karo ndonga sedhela ora leswe terus apa? Sengenge metu. Ana sengenge wis metu ngoten ora apa-apa. Sing dikarepake niku ora salat badhe badhe salat subuh sadurunge sengenge metu kok kula jenengan sami do mlengker. Turu ati-ati. Ayo Nabi mboten sios, turunan mboten sios. Sarang anten terus kondur tekan dalem niku njujuk pawon to dapur. Lah napa njiko gelas ngoten gelase niku nggih gedhi ora ora cilik ngene iki gedhi neh. Iki ra cilik. Gelase wong Arab niku nang saiki malah gedhi-gedhi. Gedhi malih. Ingaten iki terus diwehi kopi ngantek 3 sendok kopi ireng niku. Jika ibu lo ngantai lima sendok kanjeng Nabi ini kok nggih remenane nggih kopi rodok kental mboten terus diudek lunteng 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 ngono langsung didekekke teng nampan bareng ngoten terus jika piring nggih ombu dikebaki sego sak lawuhe ya didokono nong nampan. Sarangaten kanjeng Nabi niku ora usah ndadak tekon-tekon nampan sing ana isine pedang sak segane niki wau. Diangkat ngoten. Digawa medal saking dalem. Kanjeng Nabi niku nek duweni gawean kok kira-kira kuat ditandangi awake dhewe. Kanjeng Nabi menika mboten nate kok utusan kongkonan mboten nate. Sapa? Assalamualaikum Muhammad. Wah, masalahe. Aja krina kongko tiru Kanjeng Nabi. Nek duwe gawean kok kira-kira aja ditandangi awake dhewe. Ditandangi. Dan jebule bae Kanjeng Nabi niki beto nampan isine wedang karo
Sego niki wau, digawa metu saka dalem. Sahabat mboten enten sing wani ndangak, apa meneh dadak tanya, walam yatajasar ahadun ala suali. Ora ana sing wani takon babar. Lah. Bareng kanjeng Nabi pun miyos rada sawetawis. Ada sahabat yang berani mengetutkan, mengetutkan iki mengikuti. Kok mengintai ini toh? Apa Pak? Mengikuti. Nah, mengikuti kaya sapa ana menderek kereng. Mengikuti. Diikuti dari belakang, ditonton karo sahabat ngoten. Diplawat karo dilirik. Jebulnya engko tak sawat iki aja nyala iki kira jebule niku napa Pak nyatane yalah jebule ya jebule nulah jebulnya ya ora apa-apa jebule kanjen Nabi niku bareng kepethuk pasar niku minggo ditonton sok apa ya minggo tibake wonten pojokan pasar menika wonten wong ngemis agamane Kris ten yo kaya Ahok ngono kuwi. Agamane apa mau? Kristen. Wonge pun sepuh delalah ora iso mlaku mergo ciri mripate wuta. Kertas wuta. Nek basa sing alus Yogya wuta niku napa? Kok picek to? Woi. Yang ini picek mau siapa? Kuta niku apa Gus? Tuna Tuna netra eh, kok gak bisa muni picek Tuna netra lah niku wong ngemis sing kuta cara bahasa Inggris ancen picek wong ngemis sing wu niku ben kesok diparani Kanjeng Nabi didulan. Moko kanca ya ora kanca, tangga ya babar blas, kenal ya ora apa menes dulur. Tek pangkate trima wong ngemis, agamane beda sisan. Lho kaya ngoten niku ben kesuk diparani Kanjeng Nabi didulan. Sae napa awon akhlake Kanjeng Nabi? Sae. Sampeyan iki lho Bu sing ketok ayu-ayu ngene iki. Tak takoki sakwene mulut nganti tanggal 47 kuwi. Kowe tau ndulang bojomu ping pira iki? Ping pira? Blas ra? Blas ra? Awang potongane wong kene kok. Kanjen Nabi niku gaweane men kesuk ndulang pomame sing putu niki Pak Bu. Bukane Nabi niku dadi wong mboten ate jahat. Boten nenten kok Kanjeng Nabi tau nyaplek wong utawa ngantek gedene mateni wong. Lho kula niku zaman akhir iki bingung do ngaku agamane ya Islam. Ngalor ngidul kok gawarane bom bayar nyilakane kancane iki ndur. Islam model ngono kuwi nabine sapa? Nek imame wis kecekel Imam Samudra. Nggih. Nabi ne iso sapa Kanjeng Nabi niku mboten ate jahat apa menawa kok dadak ngebom. Upama Kanjeng Nabi kok gelem jahat, wong ngemis ning putra niki wae ora usah digawe bom, kae mercon ses wis mati kok. Wong meneh ngantek bom, kae mercon ses wis mati. Yo kaya ngaten niku lho. Ngoten niku ben kesuk di parani Kanjeng Nabi didulang. Lah wong ngemis niku krana wuta, wong wuta niku nek maem ra ora ana ta wong wuta maem karo dikluk ra mboten enten ta Pak. Sampe tau te makam-makam mboten. Enak ya ana kadang-kadang ana sing ngemis wuta ra enten ta. Tamat ta wong ngemis niku butae anggere jemlek apa meneh dadak maem. Niku ra rada ndangan ngono karo gedhek-gedhek. Sampe nek teng Demak nate ziarah tengene kadilang Demak mboten. Kae nek singgir kidul nggon lawangan arep lebu makam sisae wong dodol kembang niku ora ana wong ngemis buta to nika sampean tak delok kene nek ngemis ora tau diplok karo ndak ngono tangane dok kok dhuwur tekan
Bu Bapak Sarto Ibu paringi soda koe sakuasane Bu mugi-mugi lantaran Kanjeng sapa meneh persis. Sing meneh persis kok bener ora apa-apa. Lawang ngemis sing didulang Kanjeng Nabi niku ini ngapun cuma camu ngono. Karo wong ngemis niku omong alon-alon. Wong buta niku nek omong ra kadang-kadang lambine ra iso bakar pediwi to. Ning ngene. Mas, enten apa, Mbak? Aku tak omong karo kowe rumono ya. Sapa ini persis asal. Selalah Mama. Apa selalah? Aku tak omong karo kowe rumono ya. Nggih. Kowe iki to aja nganti wani-wani kumpul wong sing jenenge Muhammad apa sapa. Lenten apa, Mbak? Wong sing jenenge Muhammad fi inna ulama jinun edan stres ora waras-waras. Lha kok sakit edan stres? Awang sing jenenge Muhammad kuwi awake cilik gaweane ra angon wedhus ya ana ya ini. Wah. Lho ngono kok gede-gede kok ngaku dadi nabi, dadi rasul ora cah ra waras to, Mas. Edan stres to. Aku ki ta upama kok mripatku ki melek kaya wong kringgan kranggon. Petuk sing jenenge Muhammad tak cekel gulune tak tekek nganggon kok. Padahal sing dicamong sinten? Nabi. Ane nabi. Sing ngrumati ndek mengkesuk sapa? Ane nabi. Sing dulang mendino sinten? Kanjeng Nabi ngono kok Kanjeng Nabi kok ijek diancam arep diapakno? Ditegak. Ngeten iki Kanjeng Nabi mboten nate nesu, Kanjeng Nabi mboten nate lara hati, malah Kanjeng Nabi niku mesam-mesem nerus oleh endulang malah puluh ane ditambahi rada gede. Bu. Bu. Kaya ngono kuwi upama sing dolan kok sampean. Jajal bayangno, kira-kira kok sing dolan kok sampean. Ijo mbok dolan mendina kok kowe arep ditegak. Ngono kuwi kira-kira lek mundulang mbok terusake, apa piring mbok kabruk akhir ini. Hoi. Sampeyan terusno lek dolan apa mbok kabruk akhir ini piring mau. Kabruk akhir ini ra. Mula kene kira ana nabi lalarmu kaya ngono wae. Lah kene yo Kanjeng Nabi kok mboten nate nesu mergo eling wal kadimin al ghaib wal afina amin nas Allah wallahu yuhibbul muhsinin صلاتهم من الله وأهل بلسنا Wallahu yuhibbul muhsinin. Jebule Kanjeng Nabi ngertos wong kene kepengin dunya makmur akhirat makmur, selamat dunya selamat akhirat, swarga kecekel. Syaraté kula sampeyan nomor 1 kudu iso nata, iso njaga atine dewi-dewi. Ora usah emosinan, ora usah serian, ora usah panas dan ora usah dengki karo sapa. Wei, mergo menungso kingalima sundul langit. Apa lo alkur? Kowe aku kajio ping 29. Dunyamu kena dibendung lumpur. Lapindo
dadiyo jenderal kaya Prabowo, dadiyo presiden kaya ning wong aku kowe iki nalarmu nalarku kok elek. Karo dulure wae ora rukun, karo tanggane ora rukun, karo kancane babar. Tunggal wedel wae omahe jejer. Bodho ora tau salaman sing jingetan jinuwon mung perkara sepele soal wates. Riki nggih enten. Enten. Nek aku kowe iki nalarmu kaya ngono kuwi, aja ngarep-ngarep kula sampeyan iso mlebu swargane Gusti. Mergo lawange swarga niku jumlahe pinten Pak Bu? Pira lawange? Ana sing ngroh barang. Niku sedaya sampun dipun paringi pengumuman dening Gusti. Wis diumumke Pak Lurah. Pengumumane dereng diumumke Pak Lurah. Pengumumane no lawang swarga niki illa man antallaha biqalbin sanim. Cara jawane sapa wae ora oleh mlebu swarga kejaba nek aku kowe iki atine waras-waras. Maksude waras dos pundi? Ora kena penyakit kasut, drengki, srei, sukudon. Kasut karo sapa mawon. Mula kula sampeyan diati-ati sing rumangsa saiki iki ora rukun karo dhewe, ora loro-loroan karo tanggane aja mbok terus-terusake. Mergo kula sampeyan iki kapan ngantek mati? Kok karo dulure ra rukun karo tanggane ra rukun salaman bagar. Aku kuwi aja angen-angen entuk pengapurane Gusti. Mula kula sampeyan iki nuwun sewu. Mula Kanjeng Nabi iki diutus innama buistu li utami mama karimal akhlak. Kanjeng Nabi iki diwujudake nang donya langsung diutus karo Gusti Allah kuwi kanggo napa niku name tujuan akhlakul karimah, akhlak sing mulya. Mula kula sampeyan iki aja nganti wong Islam kok duweni akhlak sing ora mulya, seriang, panas, teng, drengken, hasud karo sapa mawon ampun ngantos. Hati-hati. Mila kula sampeyan iki nek kepengin mulya donya akhirat nomor siji atine dijogo. Nggih? Siapa ingin ke surga? Pengin. Pengin. Pintu selalu terbuka. Apa? Siapa ingin ke surga? Pintu selalu Allah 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 Allah
hati. Ya mana dari yang zaman kulau rasa demaro itu. Tadi ini gampang aja zaman akhir Allahu Akbar kok. Sebul waktu di nguntali tokone wong. Diwacana Allahu Akbar ini. Karena ini piye, gena apa? Allahu Akbar balang mobil. Gusti Allah, subhanallah. Lagi kaya ngene ora iblis kiamat iku jare sapa? Mula Al-Qur'an iki lek ngendikake bal ta'ti himbal tatan. Kiamat niki bal ta'ti balik nekane apa as-sa'ah im ing khalaik bal tatan niki ana sing maknane uji-uji. Ana sing maknane tiba-tiba, ana sing maknane ngaget. Sing luwe guyu kemana kibar tatan kelawan mak dudu. Selalam. Selalam Muhammad. Mula Ba'dul Mufassir ini ana sing nate jelasake. Sampeyan iki nek ndelokke lafal Al-Qur'an bal tatan pi hurufe papat. Nomor 1 ba. Nomor 2 gin. Nomor 3 ta. Nomor 4 ya. Tak marbutoh. Tak. Nggih. Iki nek cara hitungan abjad. Abjadun hawayun khatayakun. Sa'afasun korosun tasakodun. Setan sewu jekalah karo ngalim. Suici budu sewu jekalah karo setan. Apa lho? Ini jadi ini arah agar mapak turun di kandangnya bapakku. Sekarang orang kita ayo dibaca bareng-bareng. Ngalim si apa setan sewu jekalah karo ngalim. Gila aku lapin turun kan ledi. Ini sejumlah baik gue yang ngerti ini. Apa itu? Aku yang ngerti kita di wong ngalim setannya yo. Gak. Ini mawon kula ngger mapan turut dituturi. Piye mau? Setan sewu jekala karo ngalim. Budu sewu jekala karo setan. Sapalke gawe. Ngrono wong goblok kok sewu. Setan siji gak ono setan kabeh mau. Contone kafe-kafe iki. Kok tak keplong. Selalam Muhammad. Jadi nek sampean diitung abad jatun kuwi bartatan kuwi aba alif siji bak loro dadi bakene ku angka loro. Rin niku tasakodun dodogun niku 1000. Latak niku 400, tak meneh ya 400. Dadi kiamat ni ana sing nafsiri ya butahe iki sak badane hijrah kanjeng Nabi ya sekitar 1802. Nggih. Bertatan niku jumlahe pinten? 2000 karo 400 ra 1802. Saiki wis 1438 karek piro. Mula dunya iki saya berkeneng. Saya berkeneng cara Al-Qur'ane wis arep katam. Kira Al-Qur'an kae nek mulai surat Baqarah ya suwi lagek surat. Durine Ali Imran suwi lagek salat surat. Nggih. Ya. Terus An-Nisa suwi lagek surat. Lah nek wis tekan Wadduka sedulur dulu surat dulu surat yang alam dunia gak kayak Al-Quran itu. Jadi kedatian itu orang lah sedumu ya kedatian, sedumu kedatian. Insya Allah lagi buat tekan tabat buat dulu. Nah tekan tabat ya dikulungu, pala kenas yo. Tamat kalimat Rabbi kasih kekuwa adalah la mubatila di kalimatihi wa huwa sami'ul alim. Katam. Nggih. Melapin jeblos kidul parang trites ki mumpul wis sampe lha opo kok sampean ati-ati
Mula kalau sampai niki sing hati-hati, ora usah terpengaruh, ora usah terprovokasi, apa meneh kok ndeloke berita-berita no HP-mu ora usah. Mila sing penting ku anfusakum wa ahlikum nara sa'anu min nas nanti yang amini katubun matatimu kebatuan Gusti Allah mulati kita to nek iso do niru kanjeng mulo ngantek kene yo to salat dadak kon mulangi nang musala salat dadak mulangi kono masjid karepe nek iso gendo rukun karo sapa mergo wong ki nek rukun golek omangan yo gampang boleh ori sedia gampang mergawang naik rukun malaikat rahmat sing antum rizki antum ketentraman nyedak contohnya wong Mekah Madinah. Mekah Madinah ini orang-orang wong melarat pak sampai menate semer Mekah Madinah. Ibu sampai menate semer Mekah ini ya kepengin mpun daftar apa sing daftar saya kiwi kon minggu tahun tolong puluh songo lah sampean kok durung daftar ya selak bungkuk niki ada kabar gembira insyaallah mulai tahun niki Arab Saudi mangke menerima tambahan wong Indonesia saking 100 swidak dadi tambah 50.000 menungso dadi tahun niki mangke negara Indonesia berangkatake 210 wong dadi muga-muga sing ento daftare ndek wingi kok tahun 2020 muga-muga iso munggah sampai 2019 syukur 2018 Allahumma amin Allahumma amin sampeyan iki besok ora Mekah Madinah gumun kok Bu Pak Lurah pun kaji napa dereng sampun Pak RT ndi RT iki oh sampeyan lah sing ndi gumun napa dereng ini wis daftar Pak Duro. Kuwe besok Pak RT. Ora Mekah Madinah gumun. Mergo nang kono ora ana wong larat. Omah iki paling elek saiki tingkat 20. Omahmu tingkat piro iki? Ha wong siji botane mringis nggo apa-apaan kok. Omahe wong Mekah Madinah tingkat pinten wau? 100 20 mobil ini ku baby van BMW Lexus Land Cruiser Ferrari Hammer Jaguar Lamborghini Lamborghini sing metu saat ini 2016 niku Italia punya orang itu 12 miliar padahal wong kono iki nek muni nyambut gawe ya sepele mboten enten kok wong Mekah Madinah iku wong wedok melu nyambut gawe wong wedok nang kono kuwi toyo gaweane hanya 2M 1 macak loro mamak iki ora kaya wong klinggan kok tanding daun ngedos aku ora nek engko ya ben nyatane ya iya kok endi mau wong e mau ana sing nyemprot barang kok kula rata-rata wong kene iki ketoke ya ayu ning rata-rata delok telapakane ora kasing do jeber
Lah kene wong Mekah Madinah kok suki-suki mergo atine rukun-rukun. Wong kono niku anggere semene krungu adzan, krungu qomat. Dunya miliaran ditinggal perumangkat jamaah. Mergo napa wong Mekah Madinah ngerti wongku kapan omahe cedhak musala, cedhak masjid. Krungu adzan, krungu qomat awake yo waras. Waras. Miris ora ana udur apa-apa babar. Isan. Kok nganti ora gelem angkat masjid jamaah, abot nek do nonton TV, abot nek do jagungan, abot nek do nyambut gawe. Nek aku kowe kaya ngono kuwi, Bu. Bu. Ditenano ora let suwe kula sampean manggon nang jero kubur. Nang jero kubur ora usah ditakoni, malaikat mungkar nakir mergo mayit teko langsung di remuk, langsung di gecek mulo kula sampeyan iki kepepet kaya apa melarat kaya apa sibuk kaya apa siji sing jengene salat limang wektu khususe jamaah aja mbok lekno kowe aku dadi presiden tapi ora tau salat mlebu kubur gecek malah dadi bupati, dadi lurah, dadi RT. Kok wegah jamaah, wegah salat mlebu kubur gecek malah. Mula kula sampeyan iki swarga apa neraka? Sakniki ora usah takok wong-wong, aku iki besok swarga apa neraka. Tanti nang awakmu. Nek kula sampeyan iki kupinge krungu adzan, atine kok nyetrum. Gawian tinggal ake kabeh, semua barang gawian tinggal ake kabeh, perlu nekani undangan iki Gusti itu baru. Ane kula sampeyan iki krungu adzan kok malah kok adzan barang. Hati-hati iki swarga apa neraka? Hati-hati. Hati aku kowe iki swarga apa neraka iki takon ana ati matiku. Kira-kira aku kowe ngene krungu adzan iki atine nyetrum apa ora? Nek ora nyetrum ya innalillahi wa inna ilaihi. Teman-temanan apa ganmu jamaah tur nilingan asiro bagian manggon ngalam kubat nilingan asiro bagian manggon ngalam kubat Allahumma salli maksudnya ngaji lho. Ibu. Bu.
Nah, kayak itu setegel ngeten pun marah apa dere? Ya, di kabeh ake ngono. Mau maro awajhaka. Nah, saat ake itu setegel toh. Ya, di kabeh ake ngono. Ya kariman walidai. حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشود يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب ya karimal walidaini nabi kang kulino mulyakno wong tuwa lorone ana sing maknane nabi kang mulya wong tuwa lorone karepe napa kula sampeyan sami kidi ati-ati nek kepengin dunya mulya akhirat mulya syaraté nomor 1 nata atine dewi-dewi nomor loro kula sampeyan sami nek iso ngrumatano mulyakno dhateng wong tuwa mergo napa kanjeng nabi dawuh la yadkhulul jannata aqun lil walidain ora bakal bisa mlebu swarga wong sing uripe kulino gawe lara atine wong gara aku kowe monggo ati-ati saiki do komplete mula rungokno cah nom-nom kuwi Bu rungokno saiki bareng doko Jakarta kok luar Jawa bareng mulai iso do gawe omah rada apik sithik jugane keramikan tumpakane motor Sogun karo pak ane mak ane kadang boso ya ora gelem karo mertuane ya babar anggite kira wis juaran nggih wong omah-omah kira digawani wong tuwa ya ora apa-apa nyatane wong tuane ra duwe penggawane apa ora digawani mertua ya ora apa-apa nyatane mertuane ora tapi nek aku kowe kok entuk ridane wong tuwa entuk pangestune wong tuwa ku arep oma-oma ana wedo mantani ngemplak kene utawa ana Kalimantan Sumatera aku yakin bakal dadi wong mulya mergo gendenga elek omlarato sing jenenge wong tuwa niku dungane paling ampuh Kanjeng Nabi jelasno salah sudah awatin mustajabah ngalam dunya niku sing dungane paling ampuh sak badane nabi niki wong telu siji doa ul walid dungane wong tuwa nomor loro doa ul musafir dungane wong sing lagi lelungan nomor telu doa ul madlum dungane wong sing dikani ngoyo mila aku nek ana wong ada iso rombongan mari songo setahun sampai 14 aku pagumun ta 14 iya panitia wong bantri kowe ya aja menteleng Pak mila ora apa mboten kenging wayahe kena ziarah wali songo niku hukume kesunatan tur upama panitia kok sithik-sithik entuk bakti ya kena wong ndeke kangelan modal ning ana ninge sampeyan kula menika ziarah wali songo setahun iso ping 14 aku yakin dungane wali songo ki mandiya kaya apa Pak Bura bakal temempel nang nggonmu nang nggonku nek aku kowe ora tau rumati wong tuamu wong tuaku tiwas kuburane wong kono-kono mbok diodoki ngantek lejek kuburane tapi nyatane pak ane mak ane kubure cedak nyangklak arep bodo arep poso ora tau dingo iku diziarahi ya babar
Blas suka tealang-alang sumbil blas. Sing teko ora anake lanang kok tikus perok sing nggoni. Yo ngene iki upama aku kowe iki to. Upama aku kowe niki mbayangake iki padha karo wong kono-kono ki pepene omahe apik apik. Bangsa wani ben wulan ben sasi, tapi pak amu pak aku pemene nok omahe nok ngarepan gedhek. Pring kabeh ora tau mbok ingung-ingung. Apa meneh kok dadak are mbok santuni wong mbok loroi kowe ora tau loroi babat blas sing mbok upeni malah wong kono-kono. Niku upama aku kowe kok mbayangake aku kowe sing duwe anak mot potongane kaya ngoten niku. Kira-kira artine wong tua mendengkel apa mboten? Sakit apa mboten? Nek wong tua artine wis sakit, kira-kira nek ndongaake anak iso 100% ikhlas apa mboten? 100% ikhlas apa mboten? Mula kula rumiyin diwangsit guru kula, Mahyan, kowe besok nek kapan sowan nok gone wong tuamu, sowan nok gone mertuamu, senajan ora dina bodho kowe njaluk ngapura. Nek kowe njaluk sepura karo wong tuamu, nek iso kowe njaluk pangestu. Kowe ra yo tau ngaji taklim ilmu taklim to le. Wal masyyu قدام المشايخ يورس الفقر sukses nang kubur makmur akhirat swarga.
Kula sampean nek kelakuane kok kaya ngoten niku ati-ati yuri sul fakro aku kowe siap-siap dadi wong melarat dunya melarat akhirat. Mula beja-bejane wong urip kuwi sing uripe nok ngalam dunya gelem kanggonan pakane makane, gelem kanggonan marotwane, gelem ngrumati. Senajan ngantek mising nggon nguyuh nggon, ning nek aku kowe kok tahan tabale ing ngrumati. Ngantek matine pakamu pak aku mising nggon nguyuh nggon kula sampeyan kuat ora munamuni. Raine ya ora mrengat mrengut. Insyaallah ora lek suwi. Senajan kula sampeyan ora patek iso ngaji, ora patek kiai, ora leksui bakal diangkat dadi waline Gusti Allah. Mula beja-bejane wong urip iki sing gelem kanggonan pakane makane. Sing gelem kanggonan mara wani. Mergo apa? Wong tuwa niki dungane paling mandi, luwe-luwe mak. Mak menika dungane 3 kali lipat mandine tinimbang dungane bapak. Rumiyin niku nate wonten kedadosan, Pak. Tekan sprene niki nara 6 taun nggih. 7 taun. Wong eling kula anak kula niku sing alit nomor 8. Ora usah lah. Nyatane anakku 8 ndak kon kondo 3 to, Bu. Panitia wis sing tengket kula nggih ngerti napa meneh Gus Mas Pun, Pak M, aku ki 8, aku 8 ki ya ora jajak. Rumah satu ya dolanan biasa. Engko tak selamat itu. Selalah mangane adek. Nah, saiki sing cilik niku pun kelas 6, baune nembe TK anten kedadosan niku. Ana wong wedok tuwek ngono, umure kira-kira nggih sampun 70 sak mbak yu kula sithik. Kula niki umur kula sampun 70 taun. Kurang 16. Ini umur kula bau. 70 taun kurang 16. Allah. Selalu ada. Dan niku wonten tiyang sepuh wonten istri umure wis 70 taun bujul. Cara desa niku kena penyakit sing jenenge penyakit tuwa. Ora tau penyakit tuwa. Ora nek wong tuwa ta ning arane lara tuwa. Lara tuwa ku ora kono ra kene ra suwi ra waras-waras ra mati-mati to. Nggih. Mriki ngenten sing kena lara tuwa ngeten. Lah ngantek awake niki karek balung karo kulit. Ngadeg wis ora kuat apa meneh mlaku. Isane mung karek ngesot. Terus ngesot nggih. Melu anake lanang. Gandelalah anake lanang niku kaya wong tani sisan. Ora kono ora kene nek sing jenenge wong tani niku ra nek esuk ra sobo sawah to, Pak. Mriki enten tani mboten? Ben. Nek esuk iki dono sawah. Selalah Muhammad. Lah, bareng kira-kira jam 10. Mbak niki wau wetenge mrongkol-mrongkol mules mlilit kepengin arep kok eek ta iki. Eek kira tak cilik. Cara Jakarta napa, Bu? Birak, ana sing arani biol, ana sing arani biabi. Cara bahasa Cina niseng niseng selamat Muhammad. Lah arep jaluk tulung sapa to wong anake donong sawah kabeh. Lah mbak niki wau senajan awake karek balung karo kulit ning uteke pikirane niku tesih normal. Pikirane tesih normal. Mikir tinimbang ngising nang amben wong anake lanang ra ketang elek-elek ya wis iso gawe kamar mandi jero ne ana kloset sene
Akar mendeke ra ketango. Ngisot-ngisoto kae ya arep nom. Bisi. Lah aku kowe iki wong sehat ngeten iki gagah rusak. Nek mone wetenge mrongkol-mrongkol mules arep nom bisi nek ora mlayu ra ya kecen dalan to Pak. Engko tak sawat dudur. Tak kecen dalan to. Lah kuwi tek wong tuwa. Mlaku ora iso misane mung karek nyesot. Medun kok ambek bae wis rekoso. Bareng medun ke ngamben saestu. Mbah niki wau tekan jugan niku mbah saking ra kuat lek ngempet ngono mbah piye. Nggih. Lek ngising niku kaya entok barang krem. Buat. Alah merasa kemaju. Aku kowe ra ya tau nglakoni to. Ya barang mabrok ngoten niku ya. Ambune serakar karwang kotorane niku ngantek awit bokong tekan dempul. Roke utawa tapee kira rupa-rupa kotoran. Bareng ngono rak lemes. Telek-telek ngono. Kaya jangan lompong kematangan. Dele-dele. Wong ya lemes, wong aku kowe ya tau nglakoni bareng ngoten rak lemes ta, Pak? Nah, sarek ngaten ya Mbak Elaran sedilok bareng laren mbok mari keseli mari lemes ya Mbak Bi bareng ora patek lemes ya Mbak ini ku tesih kepengin arep tembu di bau kamar mandi nutup noleke ngisot ya wong ngisot ngetombol ngono kok digawe ngisot baru ya jugane anake ra kaya digaru to Bu. Juga anak ini betul, rakyat dia apa mau? Garu. Lah barang ngoten ora leksuwe, anake sing kok sawah niku, mundur, bareng tekan omah, roma ane tele tele nok tengah juga dapur kotoran ki. Lek mlebu omah ki mak blok ngono mbok ora bismillah mbok ora assalamu. Assalamualaikum diling-iling mlebu omah kuwi anggar siji ora bismillah nomor loro ora assalamualaikum pokoke ora assalamualaikum ya ora bismillah mlebu blong dikancani setan no kancani setan bareng rahmane niku gabul kotoran kaya wonten niku ati niku mboten welas atine mboten mesake mboten mergo wis kecampuran apa wau setan bareng kaya ngoten niku makane niku Pak Bu dunen-meneni disentak-sentak niku semoga-moga jumu nimbak anakmu anakku makane niku disentak-sentak lek madak-madakake makane niku saanane kayawan sing nobon bin katut kabeh kethek yo ana sing sikile papat jugug yo ana. Lama ane ni ku disengeni kaya ngoten ni ku gini namong lola lolo ngoten nola lolek ngoten ora semaur mergong rumangsani wong tuwa ora iso gawe-gawe ke anak ora iso weweh anak kondelalak melu nok gone anak kok ngerepoti nyalai ya mbak ini ku mboten kuat omong. Nah sarang ngoten anak elanang ki mbah saking gene getem-getem ngono ora mari nesune. Maane niku dicedhaki. Sikile anak elanang niku ge nyepak-nyepak maane ngono. Anggite lek nyepak-nyepak ngeten iki nggih ndik. Ora ngerti nek iki lek nyepak-nyepak iki diliwangi setan. No. Barak ngoten delalah. Ibune niki bareng di sepak-sepak anak yang itu nih lidak lidak ini kok mengharap apa memberi? Nah mengharap apa? Delongop lidak bareng lidak nonton mbah niku bau delala niku sirai kok iso nuroni sing digaru gimana? Teh sirai wong tua suara tau disampur atau disabun atau dijokati rambutnya wong wedok rambutnya rak kempel toh Pak kempel ada digenuroni kotoran kaya ngoten iki wae yo
kaya di sok mono kaya di pel. Ati rambut ini kaya rupa-rupa kotoran, ngantek gedele, ngantek pol bokong, bokong pol, dengkul. Bareng ngoten niku mbok rada atis mbok piye wong nom apa keramik teh gabul kotoran kaya ngoten niku. Lah ya mbek ini ku kepengin arep tangi linggih malih. Lek kepengin tangi linggih niku ngantek direwangi tangane niku dredeg-dredeg. Jagang-jagang dredeg-dredeg. Wong igane niku wis ketok mrampang kalih garu karo kulit. Bareng nyoto iso linggih. Mbah niki wau kok mung tele-tele ngetik ngalor ngetik ngidul. Pandangane niki pandangan kosong. Ora kaya-kaya niku ora ana gunane uripe. Sareng ngoten kok ora let suwe nginget ndangak ngono. Mbah niki wau mirsani wajahe anake. Anake lanang sing nyepak-nyepak niku lho. Ingeti ngono karo ndangak se ora kedek babar bareng lek ngeti niku wis rada suwe mbah wis tamat kok pripun mbah niki wau kok iso ndingkluk ngoten ban ndingkluk niku kok mripate iso makbrol metu loe kanan kiri niku sing dilewer bareng wis metu loe kok mbah niki wau iso ngomong alon-alon Germang kok kebangetan temen lek murid nang alam dunia yo le. Aku kita maknang biyen nek kangelan goleke pangan kowe. Tare wangi munggah gunung medun gunung. Melangkah kali medun kali munggah kali. Nang ndi ana panen tetep aku melu drep laju teko kono-kono. Kaya ngono ki tak rewangi mangkat esok mulih sore mlaku sikil. Seru biya aku ya ora sangu duit babar. Nek awan panas era karawang sok-sok arep mecahake sirah. Kaya ngono ku wis weteng ngelek ngorong tak empet ya li aku ya ora tau jajan sak sen ora tau. Sangu duit ya babar blas betek-beteke ya. Aku keng rumang sani wong tua randui nek unggulek kepangan anak aja nganti anak-anak aku itu mati kaliren kaya ngono kuwi tak lakoni bertahun-tahun atiku ikhlas jember kuwi iki ndek biyen nguyuh nenggon ngising nenggon ya wong elek ngene iki sing ngrumati yo nang aku kita kowe ngising nenggon nguyuh nenggon bertahun-tahun tak romati bendino kaya ngono pisiti we hati kurang diroso seri karo kue babar blas gigu gilo jijik yo babar blas apa ngantek-ngantek wadek bosen yo babar blas lu nang bareng aku saiki diparingi ganjaran umurku diparingi sodowo dening Gusti Allah tua-tua aku diparingi loro kaya ngene iki. Iki ganjaran saka ngene Gusti Allah sing kudu tak trima ya le. Muga-muga aku sing trima ganjaran kaya ngene iki atiku diparingana lega lila nampa ganjaran Gusti Allah. Nah, aku kita nggih. Lara ya ana ya ini tak eling-eling melu manggon nang omahmu kita eling-eling durung ana 15 dina setengah sasi durung ana. Kaya ngono kok lek mugalak karo aku kok tenan nang esuk sore awan bengi lek nyentak-nyentak aku kok ora napa te ngumpuli buruhmu lek nyio-nyio aku kok ngumpuli larahan yen menungso kuwi ta ora kabeh mbuwak larang ki disaponi nganggo sapu ya di sikil-sikil disepak-sepak nganggo sikil ya ora malah ana sebagian menungso sing nek mbuwak larahan karo dijumput tangan lagi digawa nang tempat sampah. Mbok kaya ngono kuwi nang aku kita le. Wong tuwa elek gendeng melarat ngene iki mbok akoni utawa ora.
Yo aku iki nang wong wedok sing biyen nglekahake jabang bayi. Dewa semono kok. Koe lekmu benci, lekmu galak karo aku, lekmu nyonyo kok ngantek. Rambutku gabul kotor aku kok ngene sak awakku. Mbok yo aja preh kowe iki saiki do sugih omahmu tingkat. Aja preh sugih tumpakmu mobil motor, awakmu waras kowe di pangkat. Kowe njur garap wong tuwa sak enak mung garap wong tuwa sak piye-piye. Kowe iki tongger ditanano. Besok haramu kita bakal rekasane ngungkul ya. Ibu. Ibu. Sampai nek duwe anak kok. Mula nek ibu nek pas anake ora beneran, nek nguneni anak diati-ati. Lah mbak niki wau oleh nguneni anake mergo saking dene ora kuat ngempet ngono mbok. Lho bocah jenenge wau Pak Bu, karo lek imune wong tuane kuwi ora malet sesasi. Lho mlaku nok dalan apik-apik, yo ora barudan, yo ora lunyu, ora nggugal kok iso tiba. Bareng tiba tangi yo ora kuat, ngadeg ora kuat apa meneh ngentek mlaku. Turun ngatang-ngatang ngoten wong ngiringake awake niku nggih mboten kiyat. Ngantek makane sing lara niku wau mati. Bocah niki wau ya ora ngerti mergo apa larane bocah niki wau. Munggah nang gone sirah, gone utek. Rekoso anake napa rekoso makane? Ngantek makane dislameti terakhir. Cara njen kula niku nyewu mriki napa lek aran. Bocah niki wau ya urung ana kaceke babar blas, omahe habis, tanahe habis, mobil montore habis di mertamba. Ewa semono ya ora ana kaceke babar nalika piyambake mati. Wong turun ngatang-ngatang ngeten iki. Gegere niku bosok. Ambune bajine mboten lumrah. Nalika mati niku puyuh karo taenine kumpul dadi siji. Angger ana wong arep takziah ngrumati nyedak mutah. Angger nyedak mutah. Lho kaya sono kuwi lho rungokno kupingmu cah nom-nom. Mula aku enak kepengin do ngenyek pakamu mamamu terus nang kumpung warasku. Nape do ngenyek mertuamu terus no kumpung kowe do sugih. Nek kepengin kowe nang donya wae kaya ngene iki nasibmu kowe durung mau akhirat besok kaya apa. Mila kula sampean iki nek dadi tuturi kiai rumakno pompom kiai do gelem tutur-tutur mula kula sampean iki dadi anak ngrumangsanana. Aku kowe iki dadi anak durung iso mulyakno wong tuwa, durung iso merdekakno wong tuwa, gawe senenge wong tuwa kowe urung aku. Mula kula sampeyan nek iso berusaha dadi anak aja kulino gawe lara atine wong. Mula bocah-bocah kabeh lanang wedok, kula sampeyan iki nek omong saomong karo wong tuwa sing alus, syukur omong saomong nek iso basa. Ibu kaulah wanitanya berdiri dan jatuh di jati keras berdiri. Ibu kaulah wanitanya berdiri dan jatuh di jati keras berdiri. Yeah.
وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا حول علينا يا الله في سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الإنصاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور رب العالمين وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة Ibu Bapak sampun kirang langkung kalih jam kirang dasar menit kula matur wonten ngarsane njenengan sedaya kilat tempat ngulangi pangapunten kula langsung nyuwun pamit kirang kula enjang-enjang jam 09 kedah naos wonten Desa Kali Ayu Kecamatan Cepiring Kabupaten Kendal mangke pindah wonten Desa Manyar Gading Kecamatan Kalinyamatan Kabupaten Cepor. Saking kula nyuwun pangapunten wallahul hadi ila dzalikal huda wallahu yahdi ila sawal sabil akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim. Oh, my God.